Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengenjing murid-murid, selamat pagi. Piye kabare? Bocah-bocah wis padha ulangan blok utawa PTS ya. Mugi-mugi saben sabubare ulangan blok bocah-bocah isih padha semangat anggone ngangsu kearuh lan nguri-nguri kabudayan Jawa. ina iki pasinaone wis mlebu ana ing ulangan telu Iku babagan kabudayan. Langsung ae ana ing pasinaon ke siji. Nah. Iku wujute kabudayan. Kabudayan. Wong Jawa kabudayan Kang Adi Luhung. Kabudayan iku pantes disinau, di pepetri di sinau lan dilestarekake Supaya tetap ana gen Lestari lan ora ilang utawa punah. Pomeneh zaman saiki zamane wis zaman globalisasi. Kabudayan iku mujudake warisane para leluhur. Bisa kanggo patuladan lan patokan carane rawung ing bebrayan masyarakat. Wujute kabudayan. Nah, daerah duweni kabudayan kang maneka warna. Kaya ta basa, basa daerah. anu busana, pakaian. Oma, oma adat mestine ya. Upacara, ya pacara adat. Pusaka lan kesenian. Langsung ana ing kabudayan khususe kabudayan Jawa. Amarga awake dhewe Wong Jawa lan urip ning tanah Jawa. Ha, nah, wujute kabudayan Jawa. Yang sing kesiji yaiku basa ya. Basa Jawa sopatinan sing biasane ditintus saben dina. Yaiku ana loro, basa ngoko lan basa krama. Terus hmm. busana, busana utawa pakaian adate nek sing wanang kakung nganggo ne beskap, menawa sing putri sing wedok wadon busanane arane kebaya. Terus rumah adate e, omah adat e ana omah joglo, omah limasan, lan omah kampung. Terus upacara adate e iku ana mantenan, selapanan, sadranan, ruatan, lan sak piturute sing Terus pusaka eh pusaka yaiku keris. Hmm. Kesenian nah, kesenian Jawa itu iku ana akeh antarane yaiku wayang. Nah kaya sing ngono bab sakjerunge wis disinau ya Terus ana seni musik, seni tari lan seni drama. Nah kebudayaan Jawa iki setulah Dhani yaitu mantenan terus ono seni musik alat musiki jenengi gamelan sabrangkat terus payang pertunjukan wayang lan rumah dati juglu show towa limasan tulah Dahlian eoiku ah uh, sanitari ah uh, sanitari uh, no ana ing Jawa khususe Jawa Tengah yaiku Gambyong budaya tayuk terus ana sadranan nah uh, iki gambare terus pusakane ana keris lan sapasaran ku mau tuladha-tuladha kagung wujute Jawa. Nah, saiki mlebu ana ing kesenian. Nah, amarga kesenianne Jawa iku ya maneka warna wujute kesenian, ya. Toh, seni musik ana karawitan, macopat, gamelan iku mau alat musike. Terus seni tari, mau kaya gambar sadurunge ya ta, Gambyong, Serimpi, Tayub. seni drama, nah, ketoprak, nolu dru, no Nah, ing seni musik. Nah, lan kabudayan Jawa saka jenising kesenian salah siji yaiku seni musik kang uga maneka warna kaya ta alat musike yaiku gamelan. Nah, iki engkau bakal disinaoni ing pasinaon loro. Hmm. Nah, lagune, ala-lagon utawa tembang ono macapat. Uga ono tembang dolanan. Nah, ku iku mau pasinaone dina iki babagan wujude ing kabudayan khususe kabudayan ing tanah Jawa. Kaya ta ing pasinaon sadurung-sadurunge saben akhir pasinaon ono latihan utawa gladhen. Nah, gladhenmu utawa tugasmu dina iki yaiku sebut lan tulis ana bukumu ya wujuding kabudayan Jawa sing wis disinau ing pasinaon iki mau. Mugi-mugi bocah-bocah bisa garap kanthi gampang. selamat mengerjakan. Nah, matur nuwun sampun disimak video pasinaon niki kanthi rampung. Kurang luwe Pak Guru nyuwun ngapura, kiru kalam asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.